Nyampeke pemerintah ya muga-muga pemerintah aja salah paham. Nek pemerintah salah paham aku darani ngindari Pak Presiden. Ning aku kuwi duwe tugas. Duwe tugas perintah ngersa dalem sampean dalem. Ingkang sinuwun ping songo tekan saiki kuwi aku kudu ngrumat papan-papan sing kanggo tertentu spiritual. Malah nek iso sing ora duwe tugas kudu netepi dawuh pemerintah. Ya kudu ngusi. Kudu ngusi. Soale kuwi ora nduwe kewajiban saluran karo kraton, ora nduwe saluran karo pemerintah. Nek sing duwe saluran karo pemerintah ya pemerintah. Sing duwe saluran karo kraton ya kraton lho. Nah, kuwi mengko meneh tantangane Merapi supaya ora nesu kuwi kudune bego-bego aja ngrusak daerah Jogja. Arep nek Klaten mbuh ora ngerti, Magelang mbuh ora ngerti. Nek arep butuh ning aja kuwi ben diwae ning metune ben mandiparingi pasir ning aja metu Jogja-Jogja iku lumpreh aja ngantek butuh pasir kanggo bego. Bupati Sleman karo Bupati Klaten, Magelang, Boyolali. Kuwi papat kuwi nek iso kudu anu mikir. Kudu mikir. Ora iso mikir kuwi bakal diwehi ning nganggepan panas. Terang kuwi, cetok kuwi. Jenenge ngrusak alam. Kuwi pamane bupati papat ki mau Sleman, Klaten, Boyolali, Magelang. Papat kuwi. Kuwi ning nek anggere bego ku ora gelem burat sak terus e bakal diparingi anggawan panas. Dawe yang Merapi.